ingsun warah pangpunira anggenipun kawula pranata adicara kalangan punika Habuka gelaring adicara nggih punika ing dalemipun Bapak Sukar Dala Ibu Jayati mligi mijil saking Kebon Sari Jembaran Puspa Pasuruan saperlu ngimah-ngimah Palakrama putranira nggih punika Den Bagus Arif Nur Hidayat sampun mundhut taline akrami Wisudatomo kalian Den Ayu Muslihatun Nafisa putri kang kinasih saking Bapak Edi Ibu Nur mijil saking Jambu Jimbaran Puspa Pasuruan ugi wa kasaning langit Colodri tapai kuntul melayang gigiring punggung mano mabur luwing ngungkuli langit kusuma grahing tawang kusuma grahing tawang bekaring song-song agung payoma saat temah ambabar daya katentreman keparenga purwane ngatur kawula ngaturaken salam taklim payu bagya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiro lekah anyar bu lolopo ayo sembiani berangkat sipil pinggah apa ibu namanya pinggah ugelen ketawang laras moyo tumapakling podo nut kiromo suara madodo foto baku beli tunggak kapiato lima foto dan yo tahu siapa ngejadi ini tahu malu anggur selur asuh kubudi pangenku barang-barang sekali mereka sebadan yo agenipun budaya atas budaya kaki-kaki latih ini saya caket anggenipun lumaksana mak bito-bito lalis lumaku alun-alun dening pinanganten kakung Semawana Putri tumuju dening Bali Wisma Bapak Sukar Dala Ibu Jayati. Yo, pokoknya nyekel man. Sabyo Kodo Lutyopo Rana bagi dados pinarampah Sang Prabu Udo Karuno Kepuniko Raden Gatot Koco Bila pinarampah Kadetes Bekari Sani Bilane Sakoro Tumuju Jadi Adikoro Udo Matu Laga-laga lumaku nih Bilane Kakung Semawana Putri
dene gelare adicara kudu mantu kagados Jeji Bahari piranti kakung Sumawon Putri. Kagados Panggoyo Jeji Kapomudo Prawan Suci punika kembar mayat Aisyah. Kembar kanggo sekali padha mayat kanggo sekali kembar. Padha katresnane padha kekarepane dening pinanganten kakung Sumawon Putri. Sakya badhe kaundha bapa awake. Monggo Pak Bagus. Hidayat sliramu dolir maturaku saiki oleh Bapak masih maju nang Bapak Pak undur sliramu ngerti sliramu bakal awene iku kang aran jaman agemane iman muter awene yo dadi sejagote sarana siramu bomonganku sajroning mewakili ya Ibu Jayati pinarengake pambasut ini masih padha watak pirangane sakto tangan kirine jenengan megang niki tak weni yo sing kanan megang sedotane ujug duto prawito pelan-pelan panentrem marang siramu dadi yo kekarepanku ya Sabyo pinarengake rawuhipun pinanganten kakung Sumawon Putri pun Bu panji wonten sasana ibu mriki kajang dene bapa syukur kangemban putra pinanganten kakung Sumawon Putri tumuju dening kapal kereta ya anakku Aris kelawan bisa oh ayo pemujane ati bobo besar bobo iki kaya ibu sami koyo rene wong kang nandang asmara apa to waktu dewi Luteo Jawa Tengah Walah Lomo Bebak Mati Pak anake kate dilungguhno ing dampar dento mbok yo ditimbang-timbang dhisik bobot-bobot bibite iya Bu tak timbang nalika biyen Arif sik cilik aku sik sagup Bu mangku kiwa tengen nanging Arif saiki wis seger waras delokon Bu anake dhewe saiki mulih-mulih nggawa mantu tak timbang-timbang bobot-bobot bibite padha Bu walah Pak wis padha ya dilungguhno ya Pak ya Bu tak lungguhno ya Bu dilungguhno Pak ana dapat bento ya Pak iya tak lungguhno
sedaya ya Bu. Ger anakku Arif karo Nafisa tak dadekno raja ratu sahari ya ger lungguh ing dampar deta ya ger. Bismillahirrahmanirrahim tanem jero tak lungguhno sliramu sakloron ya ger. Inggih Bapak matur sembah nuwun nggih Bapak. Nggih matur nuwun nggih Bapak. Sak bungkurnya kalajengaken dening Bapak Sukardala Ibu Jayati samya hamapak desanira nggih punika Bapak Edi Dalah Ibu Nur. Assalamualaikum Bapak Edi. Nggih assalamualaikum Ibu. Pak matur nuwun rawuhipun Pak nggih wonten mriki Pak nggih. Kula dadosaken bungah sumringahe kula jenengan sampun rawuh. Seneng-senenge ale dhewe sakloro Pak. Ayo dikonconi Pak ya. Lungguh padha nikono. Sampun ugi nggih Bu. Bu Nur sugeng rawuh wonten dalem kula nggih Bu. Samenika dipun aturi lenggah nggih Bu kalian kula kalian kalih pinanganten sakloro nggih Bu. Bapak Edi digandeng monggo. Kula aturi lenggah nggih Bu Nur wonten ing dampar deta sakmenika aturi lenggah. Sampun ugi Bapak Edi kula aturi lenggah nggih monggo. Sak bungkurnya pinanganten sakloron sampun Den Bagus Arif Nur Hidayat Dalah Den Ayu Muslihatun Nafisa wonten ing ngarsanipun Bapak kawan Ibu hanjengku nyuwun ijaran pangestu nggih punika pepunden kang katon iki anakku Pak Arif Pak sing ora tau ana benere sing akeh salahe Pak. Aku njaluk sepurane sing gedhe ya Pak. Aku sik gorong bisa nyeneng-nyenengi bunggahno atine sampean ya Pak. Tapi sering gawe cuwo, gawe gelo, gawe mangkele atine sampean ya Pak. Dina iki aku mulih Pak nggawa mantu. Muga-muga aku bisa omah-omah karo Nafisa, omah-omah sing bener. Kayak sampean sing bangun omah kayak ngene iki lho Pak. Pangestune ya Pak. Yo ngger anakku Arif tak gawe pangestu marang siramu dadi jejimat marang omah-omahmu yo ngger. Awakmu njaluk kaya bapak nak, tak omongi yo nak. Apa sing apik, apa sing bener saka bapak gendong endhet gawa-gawanen yo nak. Sing ora bener, sing ala guangan sing adoh, pendemen sing jero. Ojo mbok nut, ojo mbok tiru ya nak. Muga-muga sinaremu bisa bangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, bisa dadi imame keluarga sing soleh ya nak. Tak gawe pangestu marang sliramu ya nak. Pinaringan ijilan pangestu dening Bapak Sukar Dumateng Arif. Pinaringan dados jejimat marang omah-omahe pinanganten sakloro.
Bismillahirrahmanirrahim. Ger anakku Arif Nur Hidayat karo Muslihatun Nafisa dedungane bapa marang sliramu dadi keluarga ingkang bener wedya marang salah ya nak. Tak gawe pangestu marang sliramu sakoron dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hasanah entuk rejeki ingkang barokah enggal-enggal paring turun ingkang soleh lan soleha. Tak gawe pangestu marang sliramu ya nak. Inggih Bapak Ibu matur sembah nuwun pangestunipun dumateng kawula. Kalajengaken pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun Ibu. Bu, iki anakmu Bu, Arif Nur Hidayat Bu. Jenengan pancen tiyang estri wong wedok sing tak senengi mulai cilik sampai gede saprene Bu. Tapi sepurane sing gede ya Bu. Dina iki aku seneng wong wedok liya. Aku malah seneng karo wong wedok sing senengi Muslihatun Nafisa. Mergo Muslihatun Nafisa sing gelem dadi jejodohane aku, gandengane aku nganti anak turunku besok Bu. Sepurane sing akeh Bu. Ger anakku Arif tak gawe pangestu marang sliramu ya nak. Ora dadi apa nak sliramu seneng karo wong wadon liya iku wis dadi jejodohanmu, dadi kekarepanmu. Pandungane Ibu, awakmu kudu bisa mimpin keluargamu sing bener ya nak. Awakmu kudu luwih sayang karo bojomu tinimbang karo ibu. Ibu mung bisa ngeterno awakmu teko sebul sakmene nak. Banjur salanjute awakmu iki karo Nafisa ya nak. Nggih Ibu, matur sembah nuwun pangestunipun Ibu. Supun paringaken dumateng kula. Matur sembah nuwun Ibu. Pinanganten kakung paringi dilan pangestu saking Ibu. Barang dening tanggal jawabipun Ibu Jayati dumateng putranira mangentas tumuju bebrayan agung. Kalajengaken gilir gumantos pinanganten kakung Sumawana Putri tumuju dumateng ngarsanipun pepunden kang katon bapa lawan Ibu pinanganten putri nggih punika Bapak Edi Dalah Ibu Nur. Hanjengku pinanganten putri dumateng ngarsanipun Ibu. Bu, iki anakmu Bu. Dina iki teko jaluk pangestu. Muga-muga iku aku bisa dadi sisiane manut marang wong lanang. Nek biyen awakmu manut marang bapak dhewe, saiki awakmu kudu manut marang Arif yaiku dadi garwamu ya nak. Tak gawe pangestu marang sliramu ya nak. Inggih Ibu, matur sembah nuwun nggih Ibu. Paringi dilan pangestu dening Bapak Edi Dalah Ibu Nur dumateng pinanganten kakung Sumawana Putri. Minangka kang dados tanggal jawabipun Bapak Ibu mangentas putra putri nira tumuju
bolo wis Gilen lumantos pinanganten kakung Hajengku dumateng ngarsanipun ibu dumateng ngarsanipun pinanganten putri dumateng ngarsanipun bapak Pak Nafisa Pak dina iki aku melu karo wong lanang sing jenenge Arif Nur Hidayat Pak pangestune ya Pak yo ger anakku Muslihatun Nafisa tak gawe pangestu marang sliramu yo nak dadi jejimat marang omah-omahmu tak wene pangestu marang sliramu sak kloron muga-muga bisa bangun dadi keluarga sing bener keluarga sing apik muga-muga sliramu sak kloron iso ngayahi jejiban sing bener yo nak dumateng ngarsanipun bapak lawan ibu sampun hajengku ugi nyuwun iji lan pangestu kalajengaken nggih punika adicara hanglipun Rayu pagar bagus. Nggih. Monggo Mas.